Bismillahirrahmanirrahim. Alkitabu utawi kitab Ar-Rabi'u kang kaping 4 iku fil qiyasi ing dalem mertelaken qiyas minal adillati kang tetep saking pira-pira dalil asyariyati kang bangsa syarak. Wa utawi qiyas lughatan ing dalem lugate iku takdiru ngira-ngiraaken wal musawatu lan madhaaken. Wa istilahan ing dalem istilah iku hamlu maklumin madhaaken perkara kang kinaweruhan ala maklumin ing atase perkara kang kinaweruhan kang meneh bimakna mutasawwarin kelawan makna perkara kang den gambaraken. Ai ilhaquhu tegese madhaaken maklum bihi kelawan maklumin, tegese madhaaken maklum pertama bihi kelawan maklum kedua fi hukmihi ing dalem hukume maklum kedua li musawati krana madanine maklum awal lahu maring maklum sani fi ilati hukmi ing dalem ilat hukume maklum sani bi antu jada kelawan yen to den temu apa ilat bi tamamiha kelawan sempurnane ilat fil mahmuli ing dalem perkara kang den padhaaken indal hamili ing dalem mungguhe wong kang madhaaken wa utawi hamil iku al mujtahidu mujtahid mutlakon kalam mutlak au muqayyad dan utawa mujtahid muqayyad wafaqo padha uga nacoki apa kias padha uga nacoki apa kias ma ing perkara fi nafsil amri ing dalem kahanane perkara aula utawa ora bi an zuhara kelawan yen to pertelo apa ghalatuhu lopote kias fatanawala mongko merkole apa ala hadu pelanggaran al kiasa ing kias al fasida kang rusak kasohi halimadani kias kang bener wa in khusalamun den tertentokaken apa al mahdudu perkara kang den planggeri bisohi kelawan kias kang bener hudhifa mongko den buang minal hadi saking pelanggaran apa al akhiru qayyid kang akhir wa utawi akhir iku indal hamili lafat indal hamili fala yatanawalu mongko ora merkole apa had hina idzin ing dalem arikalani hudhifa ila sahiha angin ing kias kang bener lin sirafil musawati krana dadi kaengoakene madhaaken al mutlaqati kang mutlak ilama maring perkara fi nafsil amri kang tetep ing dalem kahanane perkara wal fasidu utawi kias kang rusak qabla zuhuri fasadi ing dalem sadurunge pertelane rusai fasid iku makmulun den ngamalaken apa bi fasid kasohihi alimadani kias kang bener wa hadalan melanggeri sapa syekhuna guru kita Al-Kamal Ibnul Hammam Al-Kamal Ibnul Hammam al-qiyasa ing kias bianahu kelawan temen suni kias iku musawatu mahalin madhaaken panggonan li akhara maring mahal kang weneh fi ilati hukmin ing dalem ilat hukum syar'in kang bangsa syarak lahu keduwe akhir wa utawi had iku layasmulu ora mengku apa had ora mengku apa had ghairu syar'i ing liyane kias bangsa syarak lakinnahu tapi ne had iku ahsaru luwih ringkes minal hadith tinimbang pelanggaran ala awali kang kawitan wa aqrabulan luwih parek ila madlulil kiasi maring perkara kang den tuduhaken kias al-lughawi kang bangsa lugat ala dirupani kias lughawi ala dirupani madlul kias lughawi maro kang wis liwat apa bayanu pertelani alladzi wa salimun lan iku kang selamat mimma saing perkara aurada kang urida kang den tekaaken muskil apa ma urida kang den tekaaken muskil apa ma alal awali ing atase had kang kawitan min anal hamla nyatane temen suni madhaaken iku fi'lul mujtahidi penggawene mujtahid fayakunu mongko ana apa al qiyasu qiyas iku fi'lahu penggawene mujtahid ma annahu ing dalem sarta temen suni qiyas iku dalilun dalil nasabahu kang jenengaken ing dalil apa asyar'u syarak nadzara padha uga angen-angen fi ing dalem dalil sapa al mujtahid aula utawa ora nadzara kan nasi halimadani nas lakin jawabul iradi tapi utawi jawabane tekane muskil iku anahu temen suni kelakuan iku tanafaya ora ana nafian iku maujud baina kauni ing dalem antarane anane kias iku fi'lal mujtahidi penggawene mujtahid wa nasbas syari'i lan oleh jenengaken syarek iyahu ing kias dalilan ing dalil wa huwa utawi kias ail kiasu tegese kias iku hujjah fil umuri ing dalem pira-pira perkara adunyawiyati kang bangsa donya kal aghdiyati kaya panganan pikuwatan
Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono hujjah fi ghairiha ing dalem liyane dunyawiyah kasyariyati kaya perkara bangsa syarak fil asai ing dalem kaul asali amali kathirin krana ngamale wong akeh minas sahabati sanging sahabat bihi kelawan kias mutakariron hale bola-bali syai'an kang masyhur ma'sukutil bagina ing dalam syaratane menenge pira-pira wong kang keri alladzi rupane sukut huwa kang utawi alladzi fi misli dzalika ing dalam padane mengkono-mengkono amal kathir minal usuli saking pira-pira asal al amati kang umum iku wifakun nocoki adatan ing dalam pengadatane walikoli ta'ala lan krana pengendikane Allah taala fatabiru mongko ngalapo ibarat sira kabeh walitibaru utawi ngalap ibarat utawa ngalap tetembungan iku kias syai'i madhaken suwiji-wiji bisyai'i kelawan suwiji-wiji kang weneh faya juzu mongko wenang apa kias fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ghairuha wakilan den aturaken yamtani dadi kacegah apa kias fi ing dalem zalik aklan ing dalem akale wakilan den aturaken syara'an ing dalem syara'i wakilan den aturaken yamtani dadi kacegah apa kias fi ing dalem zalik ing kana lamun ana apa kias iku ghairu jalin ora pertelo wakilan den aturaken yamtani dadi kacegah apa kias fil hududi ing dalem pira-pira had wal kafarati lan pira-pira kafarat wa rukhasi lan pira-pira kemurahan wa takdirati lan pira-pira kira-kira wakilan den aturaken apa ghairu zalika liyane mengkono-mengkono madzkur minal aqwal wala sautawi qaula sa iku alawalu qaul kang kawitan fawa mongko utawi kias iku jaizun menang fima ing dalem perkara zikira kang den tutur apa ma illa fil adiyati angin ing dalem perkara kang bangsa adat wal khalqiyati lan bangsa kedadean ay alati tegese perkara tarjiu kang bali apa alati ilal adati maring pengadatan wal khilqati lan kedadean ka qalil haidi kaya luwih gedhe haid amin nifasi utawa luwih gedhe nifas awil hamli utawa luwih gedhe kandungan au asarihi utawa luwih akeh haid fayamtani mongko dadi kacegah apa subutuha tetepe adiyah bil kiasi kelawan kias fil aso ing dalem kaul aso lianaha krana temen suni adia iku layu droko ora den temu apa makna makna fiha ing dalem adia bal yurjau balik den balikaken apa fiha adia ila kauliman maring pengucapi wong yusaku tekang den percaya sapa bihiman wakilan den aturaken ya juzu nang apa subutuha lianahu krana temen suni kelakuan iku kot yudroku terkadang den temu apa makna makna fiha ing dalem adia wa ila fi kulil ahkami lan angin ing dalem sekabehane pira-pira hukum fayamtani mongko dadi kacegah apa subutuha tetepe kulil ahkam bil kiasi kelawan kias fil aso ing dalem kaul aso liana minha krana temen suni tetep saking kulil ahkam ma ana hukum layu droku kang ora den temu apa maknahu maknane maka wujub diati kaya wajib diat alal akilati ing atase waris akilah wakilan den aturaken ya juzu nang apa subut hatta inakulan sehingga temen suni saben-saben siji minal akami saing pira-pira hukum iku salihun kang patut li ayat buta maring yen tetep apa kulun bil kiasi kelawan kias biayu droka kelawan yen to den temu apa manahu manane kulun wa wujub diati utawi wajib diat alal akilati ing atase ahli waris akilah iku lahu iku tetep keduwe wujub maknan ana maknan utawi maknan utawi makna yudroku kang den temu apa maknan wa utawi maknan iku i'anatul jani nulungi wong kang nyatoni fima ing dalem perkara huwa kang utawi jani iku madzurun den uzuri fi ing dalem ma kama yu'anu kaya oleh den tulungi sapa al-gharimu wong kang utang li islahi dzatil baini utang krana ngrukunaken wong kang persulayan bima den tulungi kelawan perkara yusrafu kang den engokaken apa ma ilaihi maring gharim minaz zakati saking zakat wa ilal qiyas lan angin qiyas alaman suhin ing atase perkara kang den salini fayamtani mongko dadi kacegah apa qiyas fi ing dalem mansuh fil aso ing dalem kaul asolin tifai tibaril jami'i krana dadi sepine milang-milang perkara kang ngumpulaken bin naskhi kelawan nyalini wakilan den aturaken ya juzu wenang apa qiyas fi ing dalem mansuh lianal qiyasa krana temen sune qiyas iku mudhirun kang mertelaken li hukmil far'i maring hukumi far' al kamini kang den simpen wa naskhul asli utawi nyalini asal iku laisa ora ana apa naskhul asli iku naskhon nyalini lil far'i maring far' wa qali utawi pengucap ingsun min ziyadati hale tetep dadi tambahan ingsun rupane fayamtani'u iku tambihun ngelingaken ala anal khilafa ing
ing ngatasi temen sune persulayan iku innama huwa ing mestine utawi khilaf iku fimtinail qiyasi ing dalem kacegahe qiyas la fi adami hujjiyati ora ing dalem ora dadi hujjahe qiyas ora ing dalem ora dadi hujjahe qiyas walaisa lan ora ana apa anasu nas ala illati ing ngatasi illat li hukmin keduwe hukum siji walau fi janibil kafi senajan ing dalem arah-arah nyegah iku amron perintah bil qiyasi kelawan qiyas ai laisa tegese ora ana apa nas iku amron perintah bi kelawan qiyas fil aso ing dalem kaul aso la fi janibil fili ora ing dalem arah-arah nglakoni ora ing dalem arah-arah penggawe ghairil kafi kang saliyane nyegah ka akrim kaya lafat akrim mulyana sira zaidan ing zaid li ilmihi krana ilmune zaid wala fi janibil kafi lan ora ing dalem arah-arah nyegah nawal khamru utawi khamr iku haramun haram li iskaria krana mendemakne khamr wakilan den aturaken innahu temen sune nas iku amrun perintah bi kelawan qiyas fil janibaini ing dalem arah-arah loro itla faidata krana ora ana faidah iku maujud li dzikril illati ketuwi nutur ilat illa zalika angin mengkono-mengkono amrun bil qiyas kulna ngucap sapa kita lan nusallimu ora nrimo sapa kita al hasra ing karingkes li jawazi kaunil faidati krana wenang anane faedah iku bayanu madrokil hak hukmi mertelaken nggon nemune hukum mertelaken nggon nemu hukum liyakuna supaya ana apa hukum iku auqa luweh tumancep fi nafsi ing dalem ati wakil lan den aturaken inau temen sune nas iku amrun perintah bi kelawan qiyas fi jamini bil kafi ing dalem arah-arah nyegah duna ghairihi duduk liyane kafi liyana la ilata krana temen sune ilat fil kafi ing dalem nyegah iku al mufsidatu kerusakan iku al mufsidatu kerusakan wa inna ma yasulu ae mestine hasil apa al gharadu sejo minin idamiha saking ora anane mafsadah bil kafi kelawan hasil bil kafi kelawan nyegaan kuli fardin saking saben-saben ijen-ijen mimma saing perkara tasduku kang beneri alaihi ngatasi ma apa la illatu ilat wala illatu utawi ilat fi ghairi ing dalem liyane kafu iku al maslahatu kebagusan wa yasululan hasil opal gharadu sejo min usuliha saking hasili maslahah bi fardin kelawan ijen-ijen siji kulna ngucap sapa kita qauluhu utawi pengendikane qail an kulli fardin rupane dawuh an kulli fardin ila akhirih itu mongko maring akhiri qauluhu iku mamnuun den cegah bal yakfi balik cukup opal kafu nyegah an kulli fardin saking saben-saben ijen-ijen mimma saing perkara yasduku kang beneri ale ing atase ma apa mahalul muallali panggonane hukum kang den ilati